Sugeng injing pemirsa ketemu maneh kali kula Indri Dewi Astuti. Waktu iki kula badhe maos pawarta kebakaran ing pemukiman padat penduduk Galur Johar. Anyar, 12 unit lan 72 petugas Purkarmat menyang TKP. Senin 6 November 2023 sangalas 40. Kebakaran melanda kawasan pemukiman padat di kawasan Galur, Johar Baru, Jakarta Pusat. Senin 6 November 2023 sore. Johar Baru, hubungan gede ngobong pemukiman padat ing Jalan Baladewa, Desa Galur, Kecamatan Johar Baru, Jakarta Pusat. Senin 6 November 2023 sore. Sudin Penanggulangan Penyelamatan Kebakaran utawi Gulkarmat Jakarta Pusat minta informasi warta jam 7.10 WIB. Mengguna 12 unit lambi 32 personel Gulkarmat pada melayu menyang lokasi hubungan. Ujar Kepala Sudin Gulkarmat Jakarta Pusat Asri Rizal Senin. Kira-kira jam 7.17 WIB petugas teka ing lokasi geni kanggo mateni geni. Saka video amatir sing ditimpa, kobongan tersebut katon gede ngobong area omah sing padet. Dikira-kira luwih saka siji omah sing kobong. Sementara kuwi bencana uga ngundang warga sekitar lokasi kobongan. Diduga geni sawise dipateni Asri Madika yang kobongan tersebut diduga kedadean. Pekanten pawarta dina niki lan matur nuwun.